Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahara fa idza hum muslimun. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Wa ayatun lan iku dadi ayat, dadi pertanda, dadi bukti alal kudrati ing atase kekuasaan al-azimati kang agung. Alailu te kejadian malam atau alailu te terjadine bengi. Allah nerangaken naslahu, nyoplok sapa ingsun. Aki kuno maknani beset sapa ingsun, beset tu nyoplok sedikit demi sedikit. Nufassilu tegese misa ingsun minhu sangking lail, ingsun misa an-nahara ing rino atau status rino. Nak wis rino tak cabut terus dadi bengi. Faidzan mongko nalikane naslahu minhun nahar. Hum utahe wong akeh sing berdomisili ning daerah itu iku muzlimuna iku dadi petengan kabeh. Manane dakhiluna tegese manjing kabeh fi dzulami ing dalam peteng. Wasamsu te srengenge tajri iku lumaku apa sames. Ila akhirih tumeka maring akhire dawuh Allah Ta'ala iku min jumlatil ayati setengah sange jumlah ayat lahum kedhe wong akeh au ayatin ukhra ta dadi ayat sing liya. Lawal qamaru te rembulan uga dalik kaya mengkono-mengkono yajri li mustaqarrillah. Ute srengenge iku tajri iku lumaku apa samsu li mustaqarrin maring nggon tetepe nggon orbite laha kedhe sames. Maksude ilahi tegese maring iki mustaqar ela tatajawazuhu tegese ora ngliwati apa sames hu ing mustaqarrillah. Zalika uta mengkon-mengkono kabeh ai jarwiha tegese uta mlakune sames iku takdirul aziz iku desaine utawa takdire. Takdir maknane desain sing presisine pas. Dadi qadara iku maknane desain sing presisine pas iku jenenge takdir apa? Ngukurnya secara cermat iku jenenge apa? Takdir. Iku takdirul aziz iku kekuasaan desaine Allah kang agung fi mulkihi dalam kerajaan Allah al-alimi kang alim. Alim maknane pirsa betul bi khalqi kelan sing diciptakno Allah. Wal qamara qaddarnahu wal qamara lan ing rembulan bi raf'i lan rafa wal qamaru wan nasbi lan nasab kados gara iki ta wal qamara. Wa wa tilafat al qamar mansubun dinasabno bi fi'lin lan fi'il yufassiruhu kang nafsirihu ing fi'il apa ma perkara ba'dahu sause lafat al qamar. Wal qamara lan ing rembulan qaddarna iku ngatur ingsun. Dadi ngatur secara presisi tepat hu ing qamar. Min haitsu sayruhu sanging sekirane perjalanan qamar. Ingsun ngatur manazila ing pira-pira manazil. Pira-pira tempat nggon singgah. Manane sama niatan tegese 8 wa isyrina lan 20 apane manzilan tempate. Dadi manazilul qamar iku 28. Fi samanin ing dalem 8 wa isyrina lan 20 apane latan bengine. Mingkuli sahrin sanging saben-saben wulan. Wa statiru lan ndelik utawa napa nggih. Ora ketok apa qamar lailatane ing rong wengi. Kados teng teori falak kabisa bebas itu. Ingkang lamun ana apa asharu rembulan iku salasina 30 apane yauman walailatan nan istitar muk sewengi ingkang lamun ana apa sahri iku tisatan 9 wa isrina 20 apane yauman dinane. Hatta ada singgo balik apa qamar ila akhiri manazilihi tumeka maring akhire manazile qamar fi ra'il aini ing dalam pandangan mripat baline kal urjunil qadim kaya dene pelepah sing kawak. Lepah utawi napa mancung sing kawak. Kau disamarihi kaya dene pelepahe mancung idza ataka nalikane wis tuwek apa udisamareh. Dadi mancung lho napa? Napa nak sing tengene wit klopo apa cara mriki sini? Mancung sing tambah tuwek itu kan tambah napa? Napa jenenge? Mengerucut kayak napa niku? Panah niku kaya kaos ya. Waduh biasa bahasa Arab malah basa Jawa lali. Apa jenenge? Niku lho napa? Membusur napa? Wis pokoke ngoten niku. Fa innahu mongko satemene urjunil qadim fa innahu fa innal urjunal qadim yariku dadi cilik apa urjun wa yataqawwasu lan dadi membusur apa urjun wa yashuru lan dadi cilik apa urjun. Dadi mengecil terus membengkok lan bengkok iku kal urjunil qadim. Lasam ora ana te srengenge yang bagi sayuk apa sames ya sulu tegese dadi gampang apa sames wa yasihu lan sa apa sames. Wa yasihu lan sah laha kedhe sames apa antudrika entos nyalip apa sames al qamar ing rembulan. Jadi selawase tahun Samsiyah iku ora iso nyalip tahun apa? Qamariyah. Fatas tami mongko iso kumpul apa sames mau sertane qamar filaini ing dalem sewengi misale. Walale lan ora ana te bengi iku sabiku nahar nyelip rino. Fala ya'ti mongko ora teko apa iki lah lail qabla inqidhaihi sedurunge enteke nahar. Diwolak-walik nggih sami utawa ora la ya'til lailu qabla inqidhain nahar utawa la ya'tin nahar qabla inqidhail lail sami. Wa kullun te saben-saben suwiji tanwinuhu te tanwine kulun iwadun dadi genti anil mudhofi ilaih sang mudhofi ilaih. Minas samsi sang lafat samsin wal qamar lafat qamar wan nujumi lafat nujum. Fi falakin ing dalam cakrawala mustadirin kang luas. Luas sing napa? Bulat iku jenenge cakrawala. Luas sing bulat. Yasbahuna iku padha ngelangi. Ngelangi napa? Berputar ning atmosfer niku jenenge ngelangi. Dados kalau orang ngelangi di apa? Renang ning gone air jenenge renang ya yasbah. Napa? Yasbah. Lah kalau apa? Satelit atau planet itu ya yasbah tapi fi falakin napa? Sama-sama diarani napa? Berenang. Yasbahuna iku ngelangi atau berenang apa ikilah kulun. Yasiruna tegese lumaku apa kulun. Nuzilu den posisekno apa ikilah kabeh falak mau napa? Napa jenenge planet-planet wau manziratal uqalai kaya perlakuan wong-wong sing duweni akal. Mesti dijamakno jamak mudzakkar salim napa? Dijamakno jamak napa? Mudzakkar salim. Pokoke ngeten nggih kula terangno model orang yang tidak nekuni sesuatu tapi sampean tetap paham. Nek ora paham kebangetan. Awas nek ora paham, rugi lek mau ngaji. Sini-sini wong nek gak paham. Jadi kalau Allah bikin hukum, kula berkali-kali ngomong, kalau Allah bikin hukum itu pasti yang detail diketahui orang khawas, yang detail itu diketahui orang khawas. Tapi ada ilmu yang orang awam itu pasti tahu. Ya orang awam itu pasti tahu. Awam itu maknanya di bidang itu ya. Bisa saja orang tuh ahli thoriqoh tapi nggak ngerti falak. Yang ngerti falak nggak ngerti apa thoriqoh. Itu nggak apa-apa karena manusia memang nggak pernah sempurna. Tapi begini, terus Allah itu senengannya damel tebak-tebakan. Jadi bulan niku istidar berapa? 2 hari. Karena manazilul qamar hanya 2 napa? 8. Nah istimae sempurna 28, 29, tek mengke tanggal 1, nak ngenteni 29 berarti diikmalno 30 terus entek lah walhasil. Berarti ada misteri itu tiap bulan berapa? 2 hari, karena bisa saja 29 itu terakhir istimak terus nanti selesai, atau istimaknya nanti sampai berapa? 30. Oke, itu ahlul ilmi ya. Saya ulang lagi, itu ahlul ilmi. Sekarang pertanyaannya begini, rungokno ya. Kita ini sering debat tapi nggak mau nekuni ilmu itu. Ya, saya ulang lagi ya. Kita ini sering debat tapi sama sekali nggak nekuni ilmu itu. 1 karena bodoh, 2 karena sombong, ya 3 karena kurang pekerjaan. Ora bidangnya kok ngomong. Ya, itu yang paling sering ya 3. Misalnya gini, debat kenapa sih NU Muhammadiyah kok apa geger perkara awal apa? Awal Sawal. Terus saya debat suwun-suwunan, wah saiki negara bela NU, atau bela Muhammadiyah. Jadi ilmunya nggak mau tapi tuduh-tuduhannya. Sebetulnya itu kan ilmu gampang. Kalau kamu ingin tahu jawabannya ya belajar falak kan selesai. Nah otakmu cukup kan belajar falak. Ora usah nimbrung ikut ngomong. Wong ilmu objektif, ilmu astronomi itu kan objektif kok dianalisis secara apa? Politik. Sampai jadi istilah anak ru'yah iku NU. Hisab iku Muhammadiyah. Memangnya sing gawe kalender iku sapa? Wong NU kabeh sebagian besar. Kados Batu Rehan niku tukang gawe kalender. Niku ya tiyang napa? NU. Pakar hisab dari Muhammadiyah ya banyak. Karena ini ilmu, siapapun mengkaji itu. Kalau gak ada buku falak ya banyak. Sebagian ya dikarang orang Muhammadiyah. Ya orang NU ya banyak sekali, bukan sekedar banyak, banyak sekali. Lah tak warai ilmu cara goblok. Nek ra iso ya kebangetan. Saya ulang lagi, nek ra iso ya kebangetan. Saya punya sekian penelitian bahwa Allah itu selalu bikin sunnah itu 2. 1 sunnah ilmu yang dikenal orang khawas, 2 sunnah yang dikenal orang awam. Saya itu menangi orang yang dari buyut saya. Buyut saya namanya Mbah Durrahman, itu mbah kelima dari saya. Itu masih hidup ketika saya wis kecelok kiai, baru mati kemarin. Padahal itu candalemnya buyut saya. Itu kalau cerita gini, Gus, cara wong kuno itu kan dulu semuanya pakai rembulan ya. Cara wong kuno itu ndelok tanggal itu kalau ada polemik awal Syawal, saya ulang lagi, kalau ada polemik awal apa? Syawal. Misalnya besok hari apa besok? Senin ya. Misalnya Saya bilang puasa pertama itu ojo aku lah, nah aku khilaf mbek Ruhin gak level. Cara Mustafa itu awal Ramadan Ahad, cara Ruhin Senin. Cara Mas Abu Selasa. Kan Indonesia kalau sama Naksabandi kan sampai 3 hari ya perbedaannya. Berarti kan Mustafa sama Mas Abu sampai 3 hari kan? Ahad, Senin, Selasa. Biasanya yang paling awal apa? Naksabandi ya di Indonesia. Enggak, biasanya Naksabandi yang di Medan itu. Ah, enggak masalah sebenarnya secara teori falak enggak masalah. Berarti kan Ahad. Kemilah apa, Senin? Senin. Ini Selasa. Orang-orang yang enggak mau nekuni ilmu falak, mau ngomong ini tok, podo Islami kok beda. Memangnya nak podo Islami uteke podo. Jadi lagi secara ilmu demokrasi wis salah. Memangnya nek podo Islam terus uteke podo, kan ada kubu sebelah mesti. Iku sunatullah, no? Terus teori-teori falak, memang Allah bikin tebak-tebakan bulan itu bisa 29, bisa 30. Berarti dari awal itu memang potensi itu sama-sama ada. Tapi kata kata ceritanya mak tadi yang dari buyut saya. Sakjane iku gampang, Gus, cara kuno. Delok wong nak tukaran niku delok tanggal 15. Sekarang dihitung saja. Ini peringatan bagi siapa saja yang mencintai saya. Cobalah seneng ilmu, aja seneng tukaran. Tukaran itu darurat ya, ngenteni bojomu direbut wong, lha iku tukaran pantes. Wong perkara awal sawale kok tukaran. Maksudnya bojo ayu direbut wong elek ya keben. Maksudnya wis mergo iku sing ngebut mesti wong stres iku ngomong. Mesti dibalekno dhewe karo mana. Wong elek kok direbut mesti dibalekno dhewe. Mestinya itu gampang. Coba lah kamu percaya ilmu model awam, wis ora usah kamu belajar falak, wis malah ra bakat. Cari saja Ahad itu, cari tanggal 15 dari Ahad. Hitung saja. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Setu, Ahad, tanggal 15. Nanti kan kelihatan pas tanggal 15 ternyata bulan itu posisinya 13, urung bunder ser. Wah, Mustafa hoax berarti. Ini kan gitu. Tapi lucunya debat di Indonesia itu semuanya kampungan, termasuk yang sering metu di TV. Sebetulnya Allah tetap bikin ilmu menurut orang awam. Ya itu tadi, wong awam itu kan ra roh falak, tapi iso nguji bener Mustafa, Ruhin, Pak Abu itu lewat hitungnya tanggal 15. Ternyata Ahad yang tanggal 15 bulan ijek urung ser. Sere pas Senin. Berarti bener Ruhin kira-kira. Paham ya? Pak Abu tadi kan bilang Selasa. Yang kira-kira tanggal 15 jebule bulan wis mulai menyusut. Buareng wayahe tanggal 15 cara Mustafa, bulan mulai menyusut. Cara Pak Abu lagi tanggal 15. Nanti kan kelihatan mana, paham sih kalau maksud? Ada perangkat bodoh yang bisa memperlihatkan siapa yang benar. Paham tuh? Tapi mau nggak orang Indonesia seperti itu? Tahu-tahu komentar, bodoh Islamnya kok geger. Negara menah men bela NU saiki terus tukaran tuh tinti. Lha masalah bulan kok ana NU Muhammadiyah uteke itu nanti. Saking oleh rasa seneng ilmu nganti. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Parah oleh rasa seneng ilmu. Mbok itu tobat. Saya ulang lagi ya. Kan kok kelihatan misalnya tadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Kan malam 15 itu dino Ahad. Ternyata bulan itu urung bunder ser. Bareng malam Senin bunder ser. Berarti kira-kira bener Ruhin. Atau walian. Pas Ahad bunder ser, Senin mulai menyusut, Selasa mulai menyusut, berarti bener Mustafa. Artinya ada ilmu secara bodoh-bodohan. Nah, Allah tuh bikin sunnah seperti itu juga dalam masalah iddah. Saya ini kan peneliti fikih sampai sekarang. Saya itu masih mengkaji fikih. Sing darani meteng wi, aku takok. Sing darani meteng tuh hamil. Sing darani meteng apa kan? Kowe kan biasa. Bojomu wis ra gelem tak kira. Ora prospek kan biasane mau di anak meneh biasane. Sing darani meteng piye aku takok. Sing darani meteng iku apa? Nak cara wong awam. Yo aja keliru. Sing darani weteng cara wong awam blendinge weteng. Ya pokoknya agar weteng wis blending iku jenenge meteng. Iku definisi awam dan itu benar cara Quran benar. Tapi nak cara wong khawas, sing darani meteng itu ada proses embriologi yang dadekno enggak haid. Saya ulang lagi ya. Sehingga misalnya iddah ya, saya ulang lagi iddah ya. Misalnya Zaid itu punya istri-istri. Dengerin, ini hukumnya Allah dan Rasul. Awas nak salah, neraka sekali salah. Allah itu kalau punya hukum tuh pasti tadi bisa dihitung secara khos dan dihitung secara am. Ya kan ya, Zaid iku ngeloni Sri, bengi iku cek. Ijek dijima. Memang bahasa fikih gak boleh kinayah. Ngundang cek tidur bersama, gak jelas itu. Masih meniduri ora oleh bahasa fikih ngono iku. Pokoknya Zaid tadi malam ijek jima istrinya. Rino tukaran mergo ana WA-ne Ruhin terus tukaran cerai. Wah, ana cah keriting gendut wah ini kabare itu. Cerai. Maka dari cerai itu kan terhitung apa? Iddah. Iddah bagi yang haid adalah 3 kali masa suci. Jadi sesuk tanggal piro? Sesuk tanggal 29. 29. Maka Sri ini mulai iddah tanggal 29, tapi terhitung masa apa? Suci. Masa suci gini, 29 dia suci, besok tanggal 30 enggak? Ada 30-nya. 30 suci. Terus setelah itu tanggal 1. 1 Agustus suci. Maret, Agustus, 5 Agustus suci. Terus misalnya terus Sri ini haid. Nah, sebetulnya secara teori orang khawas, haid itu pasti tidak hamil. Berarti jimaannya Zaid tadi tidak jadi anak. Khawas loh ya. Memang betul secara teori medis kalau keluar menstruasi itu pasti tidak hamil. Sepakat ya. Makanya saya berkali-kali cerita kalau ada orang pacaran kebablasan kok gak haid itu susah sing lanang. Waduh, dadi ngono. Nggak, ini contoh saja betapa Allah itu mempermudah kita karena ada ilmu yang diawamkan itu. Apa, ada ilmu yang diawamkan yaitu mau misalnya ono wong hubungan intim yang non nikah, yang tidak nikah kan kalau nggak haid kan susah, berarti bukti hamil. Intinya haid itu bukti tidak hamil. Tapi pertanyaannya gini, oke, itu secara medis mungkin benar. Pertanyaannya gini secara fikih. Kalau haidnya hanya sekali, itu keluar darah apa haid? Kira tau mikir ngono to, Mus? Biasane wong khusuk ora tau mikir. Pokoke wiridan mlebu swarga ngono mesti ora tau mikir. Mulane aku ya gumun ana wong ngaramno Yasin gumun, dikira Yasin iku jimat to. Yasin ya ilmiah, bakas لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Matahari itu tidak mungkin menyalip bulan. Mergo matahari mbek rembulan iku bulane oleh nyelesekno falak cepet rembulan. Matahari mau nyelesekno setahun itu empat kali. Mulane angger bulan samsiah itu keselip komariah per 100 tahun berapa? 3 tahun. Karena per setahun ngenyelip itu 10 hari koma sekian. Pokoknya 10 hari sampai 11 hari. Lah, ilmiah ini kok diharamno? Memangnya Yasin itu mantra. Ya, tapi semua Yasin padha dene, ayat ilmiah dadi mantra. Kasihate ngene, kasih padha dene. Sing ngaramno mbek sing ngritik padha gobloke jare. Padha ora tau ngajine maksudnya. Mbok yo ngaji urip bener. Tapi ya keben dunya sing ngene iku rame-rame wae. Lah, Yasin kok kasihan? Yasin itu ya ilmiah, nerangkan bulan tuh posisinya gini, matahari begini. Makanya matahari tidak mungkin nyelip rembulan, wong. Rembulan cepat lebih mudah menyelesaikan. Mohon kalau semalah keruwetan. Nggak, nanti saya tanya, ketika tanggal 5 haid, itu haid apa keluar darah? Nggak, jawab saja. Maka kalau itu betul haid, memang bukti tidak hamil. Harusnya idahnya selesai. Karena nggak ada unsur embriologi atau mani dari Zaid. Berarti nanti kalau dinikah Umar, terus dikeloni Umar, benar-benar anaknya Umar. Karena filosofi iddah adalah apa? Memastikan tidak ada mani dari zauj pertama. Sehingga nanti anak oleh suami baru benar-benar anak milik suami baru. Tapi pertanyaannya gini secara ilmu. Jangan-jangan itu tidak haid, tapi darah yang keluar. Artinya gini, Hin. Dekne ku kaget dipegat atau trauma, terus keluar darah, tapi nggak ada hubungannya dengan kepastian tidak hamil. Bisa saja hamil tapi keluar darah karena unsur penyakit. Maka syariat untuk memastikan maninya zauj awal tidak jadi anak nunggu 3 kali masa suci. Mergo nak 3 kali masa suci rak 3 wulan 4 wulan. Nak pancen tenan hamil kan wis blending. Lah, di sini kontribusi ilmu wong awam. Paham kan ya? Jadi umpama mani iku dadi tenan, umpama haide iku gak haid tenan, keluar darah mergo kaget bar numpak sepeda motor atau kaget disentak wong, tetep ketara bar 3 wulan mergo mesti blending. Paham ya? Paham toh? Di sini ada dua ilmu yang bersamaan, yaitu ilmu awam, yaitu ngenteni 3 wulan berarti ngenteni blending, dan ilmu medis, yaitu diukur angger haid bolak-balik, berarti bukti tidak hamil. Dong ya? Ya sudah pinter, alhamdulillah. Jos tenan. Ora rugi aku Rembang Jogja mulang, ternyata pinter. Jos wae pinter. Makanya pola iddah itu ya kisarannya 3 bulan, 4 bulan, karena di sini kelihatan. Nah, pertanyaannya lagi, lalu bagaimana, Gus, dengan orang yang nggak haid? Nggak haid itu bisa karena menopause, Aisyah, atau karena kecil. Kecil. Quran juga pakai ukuran 3 bulan. Ya kan? Wallai ya'isna minal makhidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyhuri wallai lam yakhidn. Ketika seseorang tidak haid, idahnya juga 3 bulan. Tapi sebenarnya 3 bulan itu masa uji coba. Belum pasti 3 bulan. Ya mesti 3 bulan tuh kan. Ngaji mari dhisik ora khatam zaman mondok ya. Dhisik rapal saiki lali no, dhisik rapal saiki lali. Ngene lho, mesti tak terangno. Aja maca Yasin bu swarga, iki masalah ilmu. Wong kula sing ngapal Yasin ora urung minat bu swarga, ben mulang kula wis. Ben swarga syaratnya mati sik. Tak terangno ya. Orang yang tidak haid bisa saja diduga menopause, misalnya orang sudah umurnya 45 atau 47, bisa saja tidak haid benar-benar karena menopause, bisa saja sebetulnya masih aktif. Kita kan tidak tahu, misalnya kan nyeraikan istri umur 42 atau 43, kan potensi menopause ya ada, potensi ndak ya. Padahal bengi bar mbok keloni, mbok jima. Pertanyaan sama Allah kan divonis. Ya sudah, idahnya misalnya kalau jenis menopause 3 bulan. Mesti 3 bulan enggak? Enggak mesti. Enggak mestinya begini. Kalau nanti ternyata hamil, setelah 3 bulan kan blending. Idahnya tetap 3 bulan apa digenti wadh'ul hamli, melahirkan? Digenti wadh'ul hamli. Sama nanti ketika salasata quru' dienteni 3 kali masa suci, ternyata hamil, ya gak jadi salasata quru', idahnya nanti melahirkan. Paham ya? Lah, kenapa polanya 3 bulan? Karena 3 bulan memenuhi kualifikasi tadi. Coro wong awam yo ketok blending. Coro medis beberapa kali haid itu bukti tidak hamil. Nah, makanya ilmu yang diajarkan Allah itu mesti ditopang dua hal. Satu adalah dikenali orang khawas, dua dikenali orang awam. Lah, saya enggak, perkara 1 Syawal debat. Sing debat itu ora tahu gelem niteni, coba. Kalau sekarang menurut NU itu tanggal 1 itu Senin, menurut Muhammadiyah misalnya Selasa, menurut Naqsyabandi biasanya lebih awal ya, kualik-kualik. Misalnya menurut Naqsyabandi Medan itu Ahad, menurut NU Senin, misalnya menurut Muhammadiyah Selasa. Ada enggak yang gelem niteni 15 dari tanggal masing-masing? Sing tukang debat ning TV. Mau oleh ngamati, podo Islamnya kok debat. Mbok yo ngalah tuh, sekali-kali ngalahi ngitung. Engko ora ketara ndi sing hoax sing. Artinya Allah menyediakan sarana awam untuk kita nguji mana yang benar. Ya, 3 dino ketara tuh, Mas Abu. Misalnya songko Ahad, ternyata buder sere iku sing kira-kira cara Mustafa tanggal 13. Bareng ini wis susut, kowe kan ngerti. Iya bener Mustafa jebule. Kan tetep ketara kan? Tadi yang dihitung Ahad kan tanggal 15 Ahad lagi. Ternyata ijek urung buder ser. Sing cara Mustafa tanggal 16 tambah buder, 17 buder ser, berarti bener sing mundur kan? Bener sing tanggal Selasa. Jadi itu hebatnya Allah, selalu ada tradisi awam. Misalnya apa udan, cara BMG ngitung udan itu kan kecepatan angin ngene-ngene, pokoknya terus efek mendung mlayu-mlayu ning kene mbok mlaku-mlaku cara BMKG. Nah, cara awam gampang. Kok apa nak darani wong kene sing ungkep lho, sing bukti apa udan. Sumuk. Dadi wong awam wis paham, wah, sumuke kok ngene apa udan. Dadi gampang. Tetep ono ilmu awam itu tetep ono. Ya ora roh falak kok, ya ora roh BMKG. Ya udan tenan. Lho, udan tenan. Ya kok dalile sumuk ngono tok. Ya wis ngono. Jadi mulane tanggep Pangeran apikan tenan. Dadi wong awam wis entuk jatah ilmu. Ya ilmu sumuk mau. Paham ya? Ya bodoh. Wong psikologi, ngono wedok kok minggat. Cara pakar analisis kan dianut, ini ada psikologi apa. Wong awam ngerti agar minggat ya tukaran kok angel temen kowe. Agar minggat ya mergo Nanti dianalisis perbedaan persepsi, wah, kesuwen kabeh. Agar minggat ya tukaran kok repot. Ora usah ngono. Dadi Allah itu apikane ngono. Dadi wong awam ya dikei ilmu, wong pinter ya dikei ilmu. Itu dimaksud wala yuhithuna bisyai'im min ilmihi illa bima. Kulo wis kecelok wong alim, tau bantah-bantahan kalah mbek wong desa. Kulo bolak-balik cerita. Satu-satunya kekalahan saya dalam hidup. Bantah-bantahan mbek wong bodoh. Cuman aku akhirnya ya ora trimo, perkarane wong alim kalah mbek wong bodoh. Singkat cerita, ana anak wong desa, Mas. Anak wong desa. Ya umur-umur SMA. Iku njaluk nukokno sepeda motor. Bapaknya wong sugih, kang petani sugih, sapine akeh. Sapi lho, sapi sing sikile papat itu akeh. Ora roda empat ya, sapi yang berkaki empat. Ya. Karena di ini sapi ini akeh, sebagainya akeh. Ala Pak, turuti ra ampun. Anak kula mondok tambah goblok. Gobloknya sepundi, Pak? Lah iya kok beli sepeda motor kok sing jenenge donya nglahirno donya, kok sapi iku jenenge donya cara dene. Mergo donya nglahirno. Sepeda motor ora donya, Gus, malah donya ngentekno donya mergo nukokno bensin kok bengkel. Dadi cara dekne donya sing melahirkan donya. Dadi wong di mobil cara dekne goblok. Perkarane mobil ku donya tapi mangan donya karena harus bensin ini nyervis. Kok pinter ya, Pak? Jadi yang makanya sabar, jebule Pangeran yo bagi ilmu dekne. Dadi ternyata dekne ra gelem nukokno sepeda motor, anaknya punya ilmu sing jenenge donya sing lahirno. Donya kok sapi. Jadi cara dekne wong di mobil papat tambah goblok. Tambah mergo gerus dunya. Bareng wayahe mulai wong omahe. "Gus, kula tak wangsul," jebule digoncengno sepeda motor tanggane. "Ampun numpak sepeda motor, Pak. Wong donya kok mangan donya, Pak, sapi mawon." Saking mangkelku, mergo aku ya mau kalah. Tapi saya secara insaf sadar sesadar-sadarnya banyak orang yang dititipi ilmu Allah begitu dan itu menurut saya benar. Selama ini kan kita merasa hebat karena beli mobil empat. Ternyata itu kegoblokan karena ini dunia kok mangan dunia. Gitu. Sing jenenge dunya sing lahirno dunya koyo sapi, wedhus, jangkrik ngono. Artinya gini, iku Pangeran, iku apikane Pangeran. Wong awam ya entuk jatah ilmu, wong bodoh, wong pinter ya entuk jatah ilmu. Saya itu mengkaji haid itu, haid atau iddah itu luar biasa. Sehingga polanya sama. Misalnya gini, orang yang ditinggal mati suaminya, idahnya berapa? 4 bulan, 10 hari. Itu juga idah percobaan sebetulnya. Karena kalau faktanya nanti umur 2 bulan, 3 bulan hamil, idahnya kan wadh'ul hamli. Jadi ketoro kan misalnya ono wong Zaid misalnya, begini ngeloni bojone, jima. Terus rino kaget mati. Ini idahnya berapa? Taruhan pertama berapa? 4 bulan. 4 bulan 10 hari nak betul-betul hamil blending enggak? Blending kan? Kalau sudah blending ya sudah idahnya enggak jadi 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Kenapa dibikin 4 bulan 10 hari? Karena wong awam pun ngerti hamil tidaknya dalam waktu 4 bulan 10 hari. Salah satu quru' polanya juga 4 bulan 3 bulan. Jadi polanya sama semua. Iku hikmahnya Pangeran. Tapi ilmu ini sudah dikaji. Saya ini senengane ngaji ilmu sing ngono iku. Sing ora jelas-jelas. Ngaji mlebu swarga ora paham lah swarga. Waduh ya enak nang. Teko wis siap ora paham. Sing mlebu swarga. Waduh repot. Saiki surat Yasin jadi ngendikan ilmiah tapi diuman amin wae lah, amin amin. Padahal alim ini matahari itu tidak mungkin nyalip rembulan karena tadi menyelesaikan falaknya itu dulu apa? Rembulan. Wong per tahun aja nyelip sekitar 10 hari koma berapa. Nah sampean ahli falak kan ngerti kan? Tanggalan bulan itu iso 29 mbek 30. Ora iso 31. Samsiah sering 31. Mau ono Februari 28. Intinya kan mesti lebih lama. Paham ya? Komariah sering 29, ora sekedar pernah apa? Sering. Makanya walabitsu fi kahfihim thalatsami'atin sinina wasdadu tis'a. Kalau menurut hitungan Samsiah 300 tahun itu komariahnya berapa? 309 tahun. Karena per 100 tahun itu komariah nyalip 3 tahun. Ane kula nate dijak ahli falak, "Ayo Gus ngarang falak nganti kiamat." Maksud piye? Kuwatire ngene jadi. Ini kalau dunia ndak kiamat-kiamat Gus itu bahaya. Nanti Nabi Muhammad lebih tua timbang Nabi Isa jadi. Perkara nak dihitung komariah, nah iki ra kiamat-kiamat lho ya. Iku sampean nak ra kiamat-kiamat itu tahun komariah aku nyalip Samsiah. Dadi sok ben Gus, anak putu kita ngertine Nabi Muhammad luwih tua timbang Nabi Isa. Wah, ora nganti ngono wis kiamat aku. Ya masuk akal karena tiap 100 tahun kan nyalip 3 tahun. Lha itu nak wong khawas tahu. Ayo Gus ngarang falak Gus. Bahaya gini agak dikarang. Aku yo mendingan lah misale ngono tenan sing ahli falak yo ngerti. Nah iki nyalipe iku mergo seperti itu, Pak. Ya jadi pokoknya enak kan. Jadi kaulane Allah iku enak. Jadi karena tadi Allah selalu bikin cara awam untuk iman. Misalnya iman cara wong pinter. Ya tak warai iman cara wong pinter. Milih cara wong pinter apa cara wong bodoh? Enggak jawab ya? Bodoh ya gampang. Terlalu jujur. Iku fair. Ayo milih iman cara wong pinter wong bodoh. Pinter angel cara wong pinter. Udah tak pinter bareng. Cara bodoh ya. Nah cara wong pinter kan cara iman begini. Alam raya ini kan kadung wujud, ya, kadung wujud. Matahari dan rembulan ini kan kadung wujud. Setidaknya dalam kesaksian kita ini kan berstatus apa? Maujudan, apa? Tentu sesuatu yang wujud itu nggak mungkin disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Nggak mungkin kan status adam, status kenihilan menyebabkan sesuatu yang wujud. Karena di mana-mana nihilisme atau adamisme itu tidak menjadi sebab. Karena alam ini kadung maujud, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Karena penyebab harus berstatus super, maka dinamai wajibil wujud. Dan itu kita katakan Allah Subhanahu dan itulah Allah. Itu model pinter. Kita sudah pinter aja, ngaji jalan. Paham ya? Ya ono model bodoh. Saya berkali-kali cerita, Abul Hasan Al Asy'ari itu pernah berfatwa, imannya muqallid, imannya orang nggak bisa mikir itu nggak diterima. Terus diprotes sama orang-orang. Lalu imannya orang bedui-bedui gimana? Karena nggak bisa mikir. Penggawean yang ngrumat sapi, wedhus, nututi bebek ngalor ngidul sing tukang ternak bebek. Singkat cerita, dua beliau ini survei, ditanya tanya orang-orang kampung, "بما عرفت ربك?" Hei bedui, wong penggawean yang ngrumat sapi, ngrumat pedet, ngrumat apa? Unta. Kowe kok roh Pangeran ono iku piye? Caramu mikir piye? Wong dina ngrumat unta. Jawabe enak wae. البعرة تدل على البعير. Nak ana teletong ya mesti ana untane. Terus وأثر الأقدام يدل على المسير. Ya, kalau ada bekas apa delamaan apa kalau bahasa kene apa ini? Ya, kalau ada bekas telapak kaki pasti ada yang pernah lewat. Jadi misalnya ono wong ada jejak kaki anjing, berarti anjing sudah lewat. Ada jejak kaki manusia, berarti manusia setelah lewat. Lah saiki ono alam ya berarti ono sing gawe, ono jejake kok ora ono sing gawe. Terus kata Imam Asy'ari, ya begini sudah cukup sebagai nazar menemukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi awam ya iso, khawas ya iso. Lah anak wong pinter cara aku malah repot. Apa rabi karena butuh keseimbangan, karena manusia itu butuh keseimbangan. Tersalurkan biologisnya keruwetan wong pinter. Nah, wong bodoh kan enggak. Wong bodoh rabi ya rabi ya pitik ya payu rabi. Jadi nah wong pinter keruwetan. Mosok aku tamat kampus terkenal gak payu rabi. Nah wong bodoh gak. Wong pitik payu rabi kok gak payu. Jadi luwe apa? Gampang di. Gampang bodoh cara kene. Pokoknya ada bodoh wes, pokoknya gak masalah cara kula gak masalah. Saya ulang lagi ya, makanya kamu jangan berdebat lagi tentang kenapa NU begini, Muhammadiyah gini, karena Allah memang bikin kita ini ben mikir, yaiku bulan iku manazile 28, istitar 2 dino, kadang sedih. No, dari awal memang misteri. Makanya kata Imam Nawawi dalam kitab apa Minhajut Thalibin, perkhilafan satu Ramadan itu ditoleransi sampai 2 sampai 3 hari. Karena kalau perkhilafan itu mulai Syakban itu bisa selisihnya sampai 3 hari. Lah Pangeran senengannya ya gawe misteri. Tanggal 14, 15, 16 itu bunder sere mirip. Ya kan? Pangeran ya gawe misteri bisa 14, 15, 16 bunder sere mirip. Kalau Pangeran ya senengane beda wong, ya enggak masalah pancen wae Pangeran. Wong gawe donya ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Jadi Pangeran senengane beda. Makanya harus pinter-pinteran. Masyur. Nanti Dajjal itu kalau akhir zaman kan gitu. Yang dikatakan Dajjal surga adalah neraka, yang dikatakan neraka adalah surga. Jadi ya Allah bikin ujian memang selalu begitu. Makanya seninya hidup di situ. Kata Rasulullah حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Jadi emang sudah seperti itu. Cuma problemnya saya kan gini, wong ra ahline kok ngomong. Ya kayak tadi. Anu mbek Muhammadiyah kok ora tau cocok, padha Islami. Memangnya dekne mbek dulure tau cocok, padahal padha. Ku mikir ngono kok ora iso. Ngono kok dadi narasumber piye ngono. Innalillahi tenan, ya innalillahi tenan. Lah mikir ngono-ngono iku yo kadang yo digelar. Sama-sama Islam kenapa debat? Lah dekne mbek dulure bedino ora yo debat, padahal ora trimo padha-padha Islam sak kandungan. Mbok biasa wae, kalau ada perbedaan itu biasa wae. Dan diselesaikan secara disiplin ilmu bodoh, ilmu wong pin. Delok wae tanggal 15 kok tetep ketara, sing salah itu tetep ketara. Kayak tadi iddah itu uji cobanya ثلاثة قروء. Tapi kalau ternyata nanti hamil, ya sudah وضع الحمل. Kalau متوفى عنها زوجها iddahnya berapa? 4 bulan 10 hari. Kalau terbukti hamil, ya sudah وضع الحمل. Allah bikin kisaran 3 bulan, 4 bulan, 10 hari. Semuanya itu nggo mastikan ala awam. Mergo nak tenan hamil kan blending. Jos yo. Jadi awam mbek khos padha kan? Mulane cara kula wong khawas yo pinter, wong awam yo pinter. Duite desa golek dhuwit payu rabi. Justru wong khos keribetan. Apa rabi dadak masak sak saya ndak payu rabi, saya kan sarjana. Wong aman gampang. Ah, pitik wae payu rabi. Motivasinya sama-sama ingin rabi, yang satu dalilnya pitik ayam itu. Yang satu dalilnya masa saya sarjana kok ndak laku. Gampang mana? Gampang pitik. Suwe-suwe gitu. Pitik pasangannya akeh. Wah, yo. Lah ya nak gonta-ganti pasangan kowe koyo pitik ngono. Malah parah meneh biasa ruwet. Ya jelas ya, supaya kalau suwun lah, pokoknya ilmu itu dawuh Pengeran apa ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما. Jadi enggak ada orang bisa menemukan satu ilmu kecuali hanya sekadar sekelumit sesuatu yang Allah berikan. Jadi ya, wong awam ngomong ilmu adalah ya bener kayak tadi cara menemukan Allah Subhanahu wa taala. Wong pinter cara berpikir ya bener. Kayak dunia lah misalnya, dunia aku mesti kiamat. Jadi ilmuwan kan ribet. Nanti kalau ada pemanasan global, terus kutub utara, kutub ini mencair ngene. Akhirnya kiamat. Eh, wong awam luwih gampang. Ah, jenenge barang digo terus ya rusak kok. Gak ono barang digo terus kok tambah gak rusak. Gampang kan, gampang di. Ora usah kutub utara, ora usah kutub selatan, ora usah pemanasan apa? Global kok repot. Jenenge barang digo terus ya rusak. Gampang di. Kan kula ini jenis wong pinter, tapi kula melok partai awam ya ketok kok. Lebih gak nguras otak apa? Wong ngampe teori kiamat kok cek repot ya apa? Ngono ozon wis pecah, nek pecah matahari langsung nembus apa? Bumi terus terjadi ya kesuwen barang digo terus ya mesti rusak. Utawa model pegawai negeri ya jenenge kerja terus ya kepen pensiun. Artinya matahari kan ya capek juga kan. Ya kepen apa? Pensiun. Tiap hari loh matahari daftar pensiun. Nenggone hadis tiap hari dia mengajukan apa? Ya Allah masih tugas lagi jek no, terus. Sampai dia ini bosan terus gawe kejutan terbit kono apa? Barat. Bosan dia gawe kejutan. Nah, dadi wong nek wis mutung iku alamatnya gampang. Ngger mutung gawe perilaku sing aneh. Dadi coba lu seringnya ya mutung, perilakune aneh iku mutung. Ayo milih apa mau pinter? Awam. Cara kula melok awam. Angen-angen terus luwih gampang. Ya mau jenenge digo terus yo. Ngono lapisan ozon, ono kutub utara selas kesuwen apa? Jenenge barang digo terus ya mesti. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno. Sitok darani bid'ah, sitok darani jimat. Aduh padha dene. Padha ora tau ngaji nih kecangkeman. Pokoke ngaji, Yasin kuwi isine apa, materi ilmiah apa. Jadi maca Quran ya ibadah, mikir Quran ya ibadah, ngaji ibadah. Debat itu mari tukaran, iku ora ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran, المراء في القرآن كفر. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok diperdebatkan. Ya sudah, kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Oh, nyatane padha ora senenge Quran, ora tau deres sampean kritik-kritikan. Mana? Lan kula anggere dikritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik, engko bariku lagi ngukumi jebule ora iso maca. Madek man ngaramno lah ora iso maca. Ya tok haram dadi nah, kenapa ora iso maca? Kan haram dadi. Ono. Wah, kon maca sik. Nek dekne maca paham ora keranjinan. Lah anggere dekne bar maca kok ora keranjinan berarti ora paham. Jadi gampang. Sing maca terus ya padha dene ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nek diwaca 40, terkenale kan piro? Yasin piro sing mari keramat ya? Piro, Mas? 41, roh sak gaji. Jute kowe ora keramat ngono, jute biasa wae uripmu. Urung tau maca. Tau maca Yasin 41. Jute ora keramat ngene. Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu, tapi mboten nate kula waca. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturunno lihat baru napa? Ayat. Cuma anak ra bakat ngalim misale ngono ya ngono ae dienggo wis ra bakat terangno wis ra bakat alim pun bulan baleni. Iya. Menawa tepak ya keramat, ra tepak ya dadi dukun wis pokoke. Wa ayatun nan iku dadi ayat. Mun kula wis pokoke ngandel bola-balik. Pokoke angger ilmu iku mesti ana sisi awam. Ya ana sisi awam. Dan iku Allah wong awam kabeh iku ya kawulane Allah. Tetep dikei jatah napa? Ilmu ya mau. Ora roh BMKG sawae yang kerang kukep ya ape napa? Udan. Nyatane ya padha. Sing ilmiah ya terbukti udan, sing ngungkep ya terbukti udan. Jadi pangeran cek apiane. Angger blendeng ya hamil wis gampang. Sing medis enggak. Ini sudah ndak haid berapa hari? Positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo bener. Iku pangeran. Wa ayatun ing dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudro ingsun. Bukti nyata kudroku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran. Hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong sak aki-aki iku iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qira'atin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qira'ah kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Ai abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem perahu. Safinati Nuhin tegese praune Nabi Nuh al-mashhuni kang kebak, al mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah, tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Ya niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu, ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita tidak membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja, ya saya sampean kalau yang aku ulama, semuanya kita itu ulama semua. Setidaknya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, polpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, polpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar, itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter, sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni, jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada apa alat-alat canggih itu ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat tadi, lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh iku kon gawe perahu, dikandani Pangeran, "Nuh, umatem iku kurang ajar, ape tak hancurkan dengan banjir. Mulane kowe gawe kapal." Kon aneh, kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino angger golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati. Tapi kaya ora roh kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah, malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma dienggo kapal. Debat meneh. Yen cangkem elek, jane debat. Pokoknya kapal ngono napa? Apa meneh muni, "Oh, kok fiber, tuku ning ndi?" malah. Malah repot meneh, malah panjang lah. Pokoknya gawe kapal. Gawe kapal lu ning padang pasir, ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritanya Quran be ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Nah, Nuh, kowe iku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karuan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ra ono Kapuas, ra ono Sungai Brantas, ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus Pangeran jawab ya, "Kowe saiki ngenyek aku, sampeyan gentenan aku ngenyek." Mulane dendam ya rodok halal, wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane nek ana dendam sithik-sithik iku ya rodok halal, wong nabi ya tau dendam. Mulane kubu sebelah awas nak aku kuwasa, ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Sing penting aja mateni, aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jawab ya فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Kowe saiki ngenyek aku, kok kowe sok ben tak tanya. Kowe nak dendam diempet udah diudun cara Jawa. Dadi wis. Leone Pak, tapi ya sudah ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Dadi dinyek. Nabi Nuh tenang wae gawe. Nah, Pangeran ambek nabi ini kuning. Lah, alamate napa, Gusti, nak badhe banjir? Kersane kapal kula selesainya cepet. Ya yes, pokoknya kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenan. Alamate napa nak ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku apa kan sing dienggo ngumumno banyu lho. Nak dapur sak omah iku jenenge dapur apa? Sing keren apa? Kluweng ya, apa cara mriku? Kluwenge itu loh, yang dipakai bara api loh jenenge. Kluweng. Iku Pangeran. Luweng. Jadi Pangeran gawe alamat ya aneh. Wong tempat api malah digo alamat. وفار التنور. Engko nak kluweng wis metu banyu ya iku alamat banjir. Jadi Pangeran gawe sesuatu wong kluweng kok malah luweng kok digo metune banyu iku Pangeran. Jadi Pangeran ambek nabi ini wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok sungai atau apa malah kok iku Pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial. Tenan. Akhirnya terus nabi ku ya sadar populasi. Wedi nak kewan entek kok anak putune ora ndek kewan. Akhirnya iku apa jenis فاسلك فيها من كل زوجين اثنين. Semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene kan. Sing kanan mesti untuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoknya untuk sak pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu ya melok. Melok selamat tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga napa? Boleh. Aku sing ora riwayat itu gajah melok ta ora. Nek ndelok saiki jek ono berarti ya melok. Tapi yo didakok wong sak mono gede ini. Dinosaurus melok ta ora ora mbok takokno iku malah dadi. Ngono mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh, wah, itu gak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhnya kan mau jaga populasi toh. Teko eleke ngono. Jadi pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya nggak muat. Nak jaga populasi kan nggak harus dinosaurus besar, cukup yang kecil. Bagaimana jenis bertelur ya dinosaurus itu? Kan cukup gue oke. Aneh-aneh, macam wong debat tuh. Mulane المراء في القرآن كفر, debat no Quran apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus pokoknya kafir. Nah, terus mulane terus ana cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Terus dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin? Gak nekah kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu delok ke kawin asu? Mesti tahu kabeh, beling-beling ini wis tahu delok. Harga Nabi Nuh mangkel dipengen kawin. Kawin. Lane anjing kewan paling sulit. Mesti nak kawin itu paling repot. Mesti dorong, kan delok pahame dorong kan. Akhire lah iku Pangeran ngelingno kita. Kowe iku eling, mbah-mbah iku tau dislametno napa? Perahu. Iku jenenge napa? Abahum al usul. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam, paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut perahunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita-kita ini sebetulnya sudah steril. Karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya, kita-kita ini sudah steril, pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra ya, dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Jadi dua ya, saya ulang lagi ya, ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar, yaitu banjir, yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita-kita ini apa? Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Bahwa kita ini dzurriyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah, di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Mulane disebut apa? Abahum al usul, apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah ya wong ayat Yasin yo ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo jare diwaca, wong iki mau cerita ayat ilmiah. Nah, tapi sing maca terus ora ilmiah, itu kasihan. Jadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kayak ngaji ben sampean ngerti. Wis pokoke kula suwun, Mas. Ora usah debat. Ibadah sing nilai Pangeran. Kamu nggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno iku Pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap tsumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum, nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang memvonis kita salah atau benar. Lah apa pede nemen-nemen, biasa wae. Nah, kula pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwih mungkin bener aku timbang kowe. Mereka mulai aku mikir wis suwe. Kowe grudak-gruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, ora nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmu itu anut status. Terus ilmune piye? Waduh. Ya eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi Nuh. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulk. Nah, kendaraan itu zaman itu kan nggak ada mobil, nggak ada pesawat, nggak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin, wa khalaqna lahum mim mitslihi ma yarkabun. Dan Allah, kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sudah ngendikan gimana? Wa khalaqna lahum mim mitsli, dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum mim mitslihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu yang mereka bisa menaikinya. Ma yarkabun. Jelas kan? Mulane mukjizat Quran luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok gawe wiridan ya ora ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno, tambah ra karu-karuan malah. Sing bener dia padha salah, embuh kono. Sampeyan ketemu Pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, neraka kabeh, repot. Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya. Yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya, sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat, kok ora isin dewe. Bar iku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapatnya. Nah, padha ora macane, padha ora royo, ujug-ujug debat. Waktu gale ngene, wong Afrika ku ayu ta ora? Jare wong kene ora ayu, ireng. Tapi jarung Afrika, wong Indonesia ayu ta ora? Oh, cempe koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih, tapi apa? Cempe. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi gen Afrika. Kayak wong Indonesia, wong Londo kan rapati seneng. Mergo koyo bule. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang nggak bisa sahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosake kan janggal. Wong dikekno aku ora doyan sampai ana merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kok diperkosa Afrika ya janggal. Wong ngono kok doyan. Karena desain gen kita sudah beda. Nah, terus debat, sing ayu sebenarnya mana? Ya ora perlu debat ngono wong. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika rak darane ayu. Nah, kita ini sekian pikiran kita itu sebetulnya dikendalikan Allah ya di situ itu. Wong Afrika didesain Allah syahwat mbek wong ireng padha ireng. Wong Indonesia gak didesain syahwat. Nah, mulane kula bolak-balik nyontokno. Kowe ketemu wong Solo ayu, rokan, ambek wong Afrika udo syahwat. Mergo kowe ora minat ketemu iku ora minat. Karena gen kamu gak didesain untuk mencintai orang Afrika. Tapi orang Afrika tidak didesain untuk mencintai kita. Nah, makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita, semua dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita yang ngatur, jenis laku له مقاليد السماوات وال semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana? Ya ada orang mencintai Quran lewat baca terus, ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti, ya baik. Ada yang mencintai menghafalkannya. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kulo, makna pokok itu tahu, biar ngerti mukjizate Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu, di mana barang itu nanti ya ما يركبون, sama-sama bisa dikendara kendaraan. وخلقنا lan gawe sapa ingsun لهم maring akeh من مثله sanging sepadane praune Nabi Nuh, مثل فلك نوح, tegese sepadane praune Nabi Nuh. وهو utawi مثله iku ما perkara عملوه kang lakoni sapa akeh ما على شكله ing atase bentuke prau من السفن sing pira-pira prau الصغار kang cilik والكبار بتعليم الله kabeh iku sok ben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa taala. ما ing apa wae يركبون kang numpak sapa wong akeh ing dalem. Wong saya bayangkan kan ya. Mbok tiru ya kena, ilmu iki mbok jiplak ya kena. Engko sing sugih kowe ya ora apa-apa, wis ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya, pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti gak, karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi nggak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Eksak. Jadi tinggal nunggu saja, misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana, terus pesawat tinggal apa? Naik, sudah. Setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika, terus turun lagi aja. Jadi nggak usah menuju ke suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak, wis tak dol umum. Karena mesti tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains, apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan. Tapi kalau tekanannya kurang jatuh. Maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter. Sekali dia di bawah standar apa? Kecepatan pasti jatuh. Karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya. Makanya pesawat itu harus cepat memang. Gak iso pesawat kaget direm mendadak itu kacau. Dia harus cepat memang. Lha iku wong awam ya iso pegaweane mlenteng manuk kan ngono. Penggaweane ngantem bajangan kan ngono. Misalnya Rugen ya orang biasa ngantem bajangane toko. Itu kan nggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada teka. Nanti suatu saat gitu, koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung, terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai apa? Tanggal-tanggal itu koordinat itu kan nanti lebih cepat. Ya rasah ngenteni kapan, Gus, Mas, itu cerita. Cerita wong khawas, nah cara wong awam ah karek tuku murah timbang mikir. Iku yo pinter, ilmuwan dadi buruhe wong. Bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing wong bodoh tuku tiket selesai. Jadi wong pinter profesor bentuk pekerjaan. Sing wong bodoh mergawe terus nggak karek nyewa profesor. Pinter dia wong bodoh, wong pinter. Jadi Pangeran itu senengane bully wong. Mau wong aku tak pinter ben dadi dokter profesor. Sing wong bodoh mergawe terus, kok nek sugih gampang. Nyewa direktur. Sing direktur ya profesor. Sing repot wong bodoh gawe masjid. Lah sing ngimami sapa? Nyewa kiai. Repot kena donya iki repot. Repot repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah. Kowe mengko sugih kan gawe masjid mewah, mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah. Ya pancen Pangeran gawe donya sing ngene iki. Liyattakhidza ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, supaya saling mengatur. Ana wong ra kiai, tapi ra kiai. Dongane mbek Pangeran ngene kon, "Gusti, kula nyuwun anak kula ayu." Ya wis, dene ra iso dadi kiai, anake ayu disenengi kiai. Dadi atasane kiai damai. Barokah di anak. Ah, kesuwen kiai kesuwen. Dadak ngapalo Alfiyah, Imriti ya. Aduh, donga jadi anak. Nah, ya selesai wah. Putune diundang Gus. Kok repot apa? Atau nak ning dunia kampus terus dirabi dokter selesai. Dokter mbok celuk cung cung. Repot. Dokter celuk cung perkarane. Itu ya solusi no. Mulane cara ngawam ngono, penting anak ayu gampang, liyane apa? Ya pokoke wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya wa inna salamun ngersano ingsun nughriq mongko ngeblesno ingsun hu akeh ma aja disupen sertane anane perahu. Fala sharikha mongko ora ana pertolongan mujud mughitsa tegese. Maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku mujud mughitsa lahum. Ora ana sing nolong kabeh wala hum yunqadzun, ora ana wong akeh yunqadzuna den slametno sapa wong akeh yunjauna tegese selametno sapa wong akeh. Tapi masih ana pesawat, ana perahu ki ra usah komo luhur jare Allah. Aku tetep Pangeran. Nak butuh tak blesno tak blesno. Maksudnya ki ra usah ngimani teknologi, tetep kabeh kudrohe Pangeran. Nanti misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sing ning gone napa? Ning gone napa? Awan ya selesai. Maksudnya Pangeran meneh. Iku tunggale cara wong dhisik, bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare Pangeran, aku kepengen tenggelamno wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh tengok-tengok ning darat ya. Pangeran istilahnya wa inna sa nughriqhum. Donya nek aku karep tak tenggelamno jare Pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa nak Pangeran ya gampang wae. Gawe tsunami selesai oh. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami. Maksudnya lewat donga napa? Donga. Lah donga bahasa Arab istighosah lah dari partai tertentu kan bahasa Arab istighosah. Serepot, sensitif zaman akhir ngomong ilmiah udah sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku kubu ilmiah wis yakin aku kubu ilmiah. Gak mihak sapa-sapa, kubu napa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga dadi akhirnya. Oke, nek ben dadi wong mulya ora usah dadi kiai kesuwen, di anak ayu, di mantu kiai. Engko putu mesti dadi kiai alim. Lho mbae sapa kan karek muni ngono. Gampang no? Gampang. Jadi selalu Allah itu bikin solusi untuk orang awam, no? Akeh gak kiai dadi pantune wong awam? Barokah. Barokah ayu, no? Cah ayu ana wong duwe sawayu dirabi wong sugih selesai kemiskinane. Selesai. Bang belajar ekonomi kesawan. Jadi Allah ngatur donya segampang iku, apa? Segampang. Alam meskipun tak kei fasilitas dari Pangeran, kalau saya berkehendak nughriqhum fala sharikha lahum walahum yunqadun. Dan kalau saya menghendaki gak bisa lagi diselamatkan mu illa rahmatan kecuali ono kasih sayang minna saking ingsun. Kabeh iku mu iso selamat nak entuk kasih sayangku. Wa mataan lan umpama selamat muk seneng-seneng ilahinin maring masa sing pendek. Maksudnya Pangeran masih kowe tak selametno lah, selamat mok sesaat. Suatu saat tetap datang ajal. Jadi intinya kowe selamat yo muk sedelo. Iku dadi intine Pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. La yunjihim tegese ora nyelametno ing wong akeh apa illa rahmatuna kecuali rahmat ingsun lahum maring wong akeh. Wa tamtiuna lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun iyahum ing wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno ladzatihim ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi ya mu ilanqidhoi ajalihim tumeka maring mu batas napa ajal-ajale wong akeh. Dadi napa? Intine iku aku umpama ana perahu lah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo rahmatam minna. Ini ayatnya jelas ya napa? Innallaha yumsikus samawati wal ardo an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuhi itu semua maka kita selamat kabeh iku la haula wala quwata illa billah. Jadi sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean yo dituduh bid'ah. Akhirnya yo masalah meneh kan. Angin tenan zaman akhir. Sajane la haula wala quwata bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang, bukan karena kita hebat, karena meteor gak dijatuhkan, asteroid gak dijatuhkan, Mars gak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan gitu selesai. Maka wong ngendikan apa tadi? Innallaha yumsikus samawati wal ardo napa? An tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya menapa meteor. Kalau saya ingin, kata Allah, itu jatuh dan kalian selesai. Nah, sampai enggak jatuh karena rahmat dari saya. Tapi setelah kamu selamat, kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau sesaat. Pada akhirnya ajal datang tetap selesai. Ini wa mata'an ilahin. La yunjihim tegese ora nyelametno ing akeh apa illa rahmatuna ila rahmat ingsun lahum maring wong akeh wa tamtiuna. Lan oleh ngekei seneng-seneng ingsun iyahum ya wong akeh tak kei seneng-seneng ladzatihim ing rasane wong akeh, ngrasa enake wong akeh ilanqidhoi ajalihim tumeka maring batas ajale wong akeh. Wa idza qila nalikane den ucapno lahum maring wong akeh apa ittaqu ma baina aidikum, kowe iku wedi apa sing ngarepmu min adzabid dunya sing dunya wa ghairihim liyane wong akeh. Wa ma khalfahum lan barang sing sak mburimu min adzabil akhirah. Jika mereka diingatkan, takutlah sesuatu di hadapan kamu, yaitu yang kamu alami di dunia. Ya, takutlah sesuatu yang nanti akan kamu alami kemudian, yaitu misalnya alam akhirat. Jadi Allah saking baiknya itu selalu mengingatkan kita. Pikir nasib kamu di dunia, ya pikir nasib kamu di akhirat. Supaya la'allakum turhamun, supaya aku itu layak disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi malah wong ku a'radu, ketika diingatkan malah mengo berpaling, maknane menolak. Wa ma ta'tihim lan ora teka ing wong ayatin sange ayat min ayati rabbihim sange ayat pangeran akeh illa kanu kecuali ana sapa wong akeh anha sange ayat iku mu'ridina iku mengo kabeh. Wa idza qila nalikane den ucapno lahum maring wong akeh, qala fuqara sahabat, sing ngendikan sapa fuqara sahabat, fakir-fakire sahabat. Lahum maring wong akeh anfiqu mimma razaqakum, mbok kowe sekali-kali sedekah minal amwali sing pira-pira donya. Qala alladziina kafaru lil ladzina amanu istihza'an krana ngenyek bihim kelawan amanu anut'imu. Ana ta kaya mangan kita man ing wong law yasya lamun ngersakno sapa Allah apa at'ama moko maring mangan sapa Allah ing man fi mu'taqadikum ing dalam keyakinan sira kabeh ada ya iki. Maksudnya zaman dhisik iku wong-wong ya sono gerakan sedekah, tapi ketika ana gerakan sedekah malah didebat wong-wong melarat tuh kersane Pangeran, nak tak kei sedekah berarti aku ngrusak kersane Pangeran. Gak kurang ajar tadi. In antum ora ana sira kabeh fi qaulikum dalam ngucap sira kabeh lan amane kita dalik ma'a mu'taqadikum semertane keyakinan sira kabeh ada iku illa fi dhalalin kecuali ing dalam kesesatan mubinin kang jelas bayinin kan jelas. Wali tasrihi lan krana nyeplosno iki bi kufrim kelan kufre wong akeh mau ki utawi panggonan sing agung wa yaquluna matan.